Surabaya kapan dina jemuah benjing kula badhe tindak pundi kuping wala apa jamur mas ora mungkin mripat kula amur penak meneng ora jaturan aku ganteng tiada tandingan ayo mas kang mas namine sinten mas saniki dintene satu mas kang mas kesaten pundi kula pun manap itu duh aduh jenengane pripun mas saniki pun boten ngalor dene menapa kok wangasung itu benjing tumut sinten lah tumut sapa aduh kok janggani dijak ngendikan kok mrono mrene dadi ora karuan estunipun menapa saliwat wah boten nutut romeyen kula nang Surabaya kapan dina jemuah benjing kula tindak pundi nganyelake kakang mrono mrene dadi ora karuan estunipun menapa saliwat rumiyin kula teng Surabaya kapan dina jemuah benjing kula badhe tindak pundi Wih, matur nuwun Mbak Laci. Nggih, mangke kersane